Kian lurus arah Jingkol terus mengko bablas tembus wates uga iso neng Blitar. Video anyar saka aku, kanca-kanca cepet mangerteni. Terus ojo lali yen nonton video komen sanajana titik-titik lan di-share utawa dibagi nang gone kanca-kanca lan wale. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Pertigaan Polsek Plosok Klaten dulur-dulur. Lah, saiki nek ngarepe Polsek iku ana pom bensin lur. Dadi malah penak yen dienggo niteni tempat. Ki yen lurus arah Jingkol terus mengko bablas tembus wates uga iso neng Blitar lur. Yen ngiri arah Pare, dina iki dulur-dulur tak jak santai-santai jalan-jalan neng wilayah Desa Jingkol, Dusun Jingkol lur, Desa Plosok Kidul. Terus bar kuwi nang gone wilayah sekitar Desa Jarak dulur-dulur. Ora adoh-adoh, santai, apa meneh ditunjang pemandangan ing wilayah iki apik banget lur. Jadi persawahan, wit-witan gedhi khas wilayah perkebunan lur. Wilayah perkebunan Jingkol lur kene iki. Jadi sing sering tebu. Terus akeh uga kawasan sumber dulur-dulur neng wilayah Plosok Klaten uga ing wilayah wates lur. Ditunjang dalane lumayan jos lur. Saiki dalan iki dadi salah siji alternatif jurusan bis Blitar Surabaya lewat Pare lur. Sawetara iki awake dhewe isih ana Desa Plosok sampai kliru, Desa Plosok Kidul, Dusun Jingkol, Kecamatan Plosok Klaten, Kabupaten Kediri. Dulur-dulur iso mirsani dhewe wit-witan kiri jalan uga kanan jalan lur. Kaya wit-witan khas hutan utawa wit-witan alas primer lur. Wit-witan lawas duduk penghijauan. Yo senajana sebagian wis ditebangi lur, tetep bae wilayah iki wit-witan gedhe kuwi lho akeh timbang daerah liyane neng Kediri apa maneh wilayah perkotaan lur. Lah nenggone wilayah Dusun Jingkol ki ana gapura kanan jalan lur, iku masuk area pabrik gula Jingkol sing saiki arane diganti SGN, Sinergi Gula Nasional lur. Video vloge uga wis ana nek channel iki sekitar setengah tahun kepungkur lur, iso dibuka-buka wae. Terus sadurunge cerita tak bacotake, enak lur perjalanane nggih montoran, nggih gowes, tur dalane ya halus. Sadurunge cerita tak bacotake, kanggo dulur-dulur sing durung subscribe, aja lali tekan tombol abange, tombol subscribe, uga tekan tombol loncenge supaya yen ana video anyar saka aku, kanca-kanca cepet mangerteni. Terus aja lali yen nonton video komen sanajana titik-titik lan di-share utawa dibagi nang gone kanca-kanca lan dulur-dulur liyane. Dusun Jingkol, Desa Plosok Kidul, Kecamatan Plosok Klaten, Kabupaten Kediri.
dilungkas awake dhewe teko Taman Wisata Air Ubalan lur. Video vloge uga wis ana, iso dibuka-buka lur. Yen Taman Wisata Ubalan iku wis ganti desa lur. Kecamatane isih padha Kecamatan Ploso Klaten. Dadi sing diliwati awake dhewe iki Jalan Raya Ploso Klaten Wates dulur-dulur. Terus Bablas Blitar yen pengen dilanjut. Lah uga ing wilayah Jengkol ki kanan jalan lur ana sadurunge mau ana sentra makanan khas Kediri, kanan jalan pintu gerbang Ubalan kaya sing wis tak critakake lur. Neng Jengkol iku ana kulineran khas kota Kediri yaiku masakan bekecot lur, mulai sate bekecot, oseng-oseng bekecot, uga kripik bekecot. Nah, yen ing Kediri uga diarani kripik O2. Asline dudu O2 lur. 02 kuwi yen nek buku kitab kuno kuwi gambare bekecot lur. Ki dulur-dulur bakal takjak kulineran tipis-tipis lur. Lokasine nang nggone Dusun Kalasan. Lagi wis ngarep ki lur, tikungan kanan jalan ana warung cilik lur. Desa Jarak, Kecamatan Ploso Klaten, Kabupaten Kediri. Bu, lontong kikil lur murah banget, cuma 10.000. Nggih. Pun lebet anu napa? Pun mandap saking aspal. Kok sering tutup toh, Bu? Nika lho pas awal tahun baru. Nika kula liwat bolak-balik saking Ubalan kok tutup. Nggih. Tapi nggih jane minggu napa mboten prei nggih. Wo pun telas soalnya. Nggih. Mboten wonten traine maksudnya. Mriki niku dusune lek di kelurane. Oh Jarak nggih. Pun tumut wates nggih. Oh Ploso Klaten nggih. Tebih lho Bu kula Kediri. Celake terminal Kilen niku lho. Napa? Pun Bu, sampun. Mboten telah. Nggih. Lah iya, pun nate mriki kok Bu. Bisa pindah terus bar niku beberapa kali liwat kok tutup ngoten lho. Wonten acara wae kopi mboten gula sebalih mawon nggih. Iki lur penampakane lontong kikil 10.000 rupiah lur. Kikile lumayan akeh.
Tapi sing jelas aku mrene iki amarga rasane lur. Pun ganggu buka ngeten iki mulai tahun pinten? Nggih. Nggih. Lek ngaten iki kan pun masak pindah ngoten to. Bismillahirrahmanirrahim. Maknyus tenan lur bumbune. Letus lombok lur. Aku seneng pedes soalnya. Oke lur, yen dulur-dulur penasaran pisan maneh lokasine nang nggone Dusun Kalasan, Desa Jarak, Kecamatan Plosok, Klaten, Kabupaten Kediri. Sawetara sakmene dhisik dulur-dulur. Wassalam.